loro putih prasaja kumpulane salaan sabrang dukuhane paderang kalurahane kacoran kecamatane salaman kawedanane Magelang kabupatene Jakarta ibu kotane Indonesia negarane Pancasila dasarane Indonesia negarane Pancasila dasarane tanggal siji sasi loro putih prasaja kumpulane salaan sambrang dukuhane paderang kalurahane kacoran kacamatane salaman kawedanane Magelang kabupatene Jakarta ibu kotane Indonesia negarane Pancasila dasarane Indonesia negarane Pancasila dasarane tanggal siji sasi loro putih prasaja kumpulane salaan sabrang dukuhane paderang kalurahane kacoran kacamatane salaman kawedanane Magelang kabupatene Jakarta ibu kotane Indonesia negarane Pancasila dasarane Indonesia negarane Pancasila dasarane tanggal siji sasi loro putih prasaja kumpulane salaan sabrang dukuhane paderang kalurahane kacoran kacamatane salaman kawedanane Magelang kabupatene Jakarta ibu kotane Indonesia negarane Pancasila dasarane Indonesia negarane Pancasila nartop lain kiantop lewe ayo para kanca putih prasaja rupane abang najan rupa abang putih prasaja pemuda salaan ayo para kanca putih prasaja rupane abang najan rupa abang putih prasaja pemuda salaan ayo para kanca putih prasaja rupane ijo najan rupa ijo putih prasaja wis ora bodho ayo para kanca putih prasaja rupane ijo najan rupa ijo putih prasaja wis ora bodho het mit ayo para kanca putih prasaja rupane ireng najan rupa
aja akeh wong seneng. Ayo Budi Prasaja Budi Prasaja rupane ireng najan rupa ireng Budi Prasaja akeh wong seneng. Ayo para kanca padha suka-suka sebab waktu iki Budi Prasaja lagi gembira. Ayo para kanca padha suka-suka sebab waktu iki Budi Prasaja lagi gembira. Ingsun aweh tutur marang sira bocah ayu, sira dikon ngaji supaya awet ayune. Ingsun aweh tutur marang sira bocah ayu, sira dikon ngaji supaya awet ayune. Kondo bisa entek jalaran den anggo terus, ngelmu bisa tambah jalaran den ugi terus. Bondo bisa entek jalaran den anggo terus, ilmu bisa tambah jalaran den ugi terus. Ayo simbah bapak kakang Bayu wis mangsane wong golek ilmu agama si padelengane Gusti. Ayo simbah bapak kakang Bayu wis mangsane wong golek ilmu agama si padelengane Gusti. Ayo para kanca Budi Prasaja rupane abang najan rupa abang Budi Prasaja pemuda salaan. Ayo para kanca Budi Prasaja rupane abang najan rupa abang Budi Prasaja pemuda salaan. Hitmit Naratop lain kiantop lewe aha aha ha aha Berajawa dicampur ketan Budi Prasaja pemuda salaan. Aha Berajawa dicampur ketan Budi Prasaja pemuda salaan. Berajawa tipu susi Budi Prasaja tukang ngapusi. Berajawa tipu susi Budi Prasaja tukang ngapusi. Padha mrana padha mrene Budi Prasaja sajake rame. Padha mrana padha mrene Budi Prasaja sajake rame. Ontang anting kalung ser
Putih Prasaja pemuda Islam. Untang anting kalung serban Putih Prasaja pemuda Islam. Beras Jawa tipu susi Putih Prasaja tukang ngapusi. Beras Jawa tipu susi Putih Prasaja tukang ngapusi. Beras Jawa dicampur ketan Putih Prasaja pemuda Salaang. Beras Jawa dicampur ketan Putih Prasaja pemuda Salaang. Padha mrana padha mrene Putih Prasaja jajake rame. Padha mrana padha mrene Putih Prasaja jajake rame. Ontang anting kalung serban Putih Prasaja pemuda Islam. Untang anting kalung serban Putih Prasaja pemuda Islam. Beras Jawa tipu susi Putih Prasaja tukang ngapusi. Beras Jawa tipu susi Putih Prasaja tukang ngapusi. Padha mrana padha mrene Putih Prasaja jajake rame. Padha mrana padha mrene Putih Prasaja jajake rame. Ontang anting kalung serban Putih Prasaja pemuda Islam. Untang anting kalung serban Putih Prasaja pemuda Islam. Larotop lain kiantop. Lewe Estres top. Jalan mobil. Agama kita agama Islam mawatoni roh awarni sekawan siji Quran loro hadis telu ijma Madiyah temurune kitab Quran itu marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angganti hukum kitab kang wis lami. Agama kita agama Islam welakon ira awarni sekawan siji Quran loro hadis telu ijma Madiyah temurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angganti hukum kitab kanggo
Agama kita agama Islam mawatoni ra awarni sekawan siji Quran loro hadis lalu ijma memang kias tamurune kitab Quran itu marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angganti hukum kitab kang wis lami agama kita agama Islam lakoni ra awarni sekawan siji Quran loro hadis telu ijma bimatiya tamurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angganti hukum kitab kang wis lami agama kita agama Islam mawatoni ra awarni sekawan siji Quran loro hadis telu ijma memang kias tamurune kitab Quran itu marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angganti hukum kitab kang wis lami agama kita agama Islam lakoni ra awarni sekawan siji Quran loro hadis telu ijma bimatiya tamurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angganti rukun kitab kang wis lami lama tok terus tok lara tok lain kian tok Live. Marilah ikhwanku semua gentorkanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. Inilah permainan kita tentu masuk semua. Marilah ikhwanku semua berkorbanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. inilah Permainan kita tentu masuk semua. Marilah ikhwanku semua gentorkanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. Inilah permainan kita tentu masuk semua. Marilah ikhwanku semua berkorbanlah jiwamu, janganlah sampai saudara
Marilah ikhwanku semua, gentorkanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. Inilah permainan, kita tentu masuk semua. Marilah ikhwanku semua, berkorbanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. Inilah permainan, kita tentu masuk semua. Marilah ikhwanku semua, gentorkanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. Inilah permainan, kita tentu masuk semua. Marilah ikhwanku semua, berkorbanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. Inilah permainan, kita tentu keluar semua. Marilah ikhwanku semua, gentorkanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. Inilah permainan, kita tentu masuk semua. Marilah ikhwanku semua, gentorkanlah jiwamu, janganlah sampai saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Putih Prasojo. Inilah permainan, kita tentu Masuk semua. Kaji jaman kuno, tumpak ane unta, liwat segara amba, ora ana sing godha. Kaji jaman saiki, tumpak ane mersi, liwat segara wedi, ora sing wani. Pirang-pirang wong ibadah, nanging akayan ora esah. Rasane krasa payah, sebab golek ilmu wegah. Ngibadahe tanpa ilmu, taribasan
kaya lebu mawur-mawur yo simba nuli dong ibadah umur ra tambah aja kakean pola lamun ra ibadah bakal dipisah besok ning akhirat laku kecegur curah ayo siwa aja ali ngondo jamane wis tuwa mundhak kakean dosa lamun isih ngondo awakmu sangsara bapak aja padha anggap jamane wis rusak pundak ora kepenak lamun isih anggap awakmu secadak besok ning akhirat mlaku kecegur kota ayo biyong aja padha bingung besok ning akhirat bakal digulung lamun isih bingung bakal dicangkung besok ning akhirat kacagur geni aku ayo kakak lidah sembahyang zamane wis rusak mundhak ora karuan lamun sembahyang awakmu secarang besok ning akhirat laku kecegur curang ayo biyong aja padha bingung besok ning akhirat bakal digulung lamun isih bingung bakal dicangkung besok ning akhirat kacagur geni agung ayo mbak yu padha ngudi ngelmu besok ning akhirat bakal ketemu lamun rangi tuh bakal didangu besok ning akhirat kacagur geni biru ayo adi-adi nuli padha ngaji besok ning akhirat bakal diuji lamun ora ngaji sira ngati-ati besok ning akhirat laku kecegur geni enggak lek Marsudi maju mriki Pak Marsudi jajar Pak Kadus
turi putih ditandur nang kebon aku turi putih ditandur nang kebon aku celereti nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang jambu sedampal isine telu kembang ala kembang jambu sedampal isine telu mesem guyu koke dalan karo kami biru Mbok ira kembange apa kembang duren aku milih kembange duren kembang ala kembang duren aku milih kembange duren yen nang dalan kaya raden nyerang omah ora deduwen Mbok ira kembange apa turi putih ditandur nang kebon agung turi putih ditandur nang kebon agung celeret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang ala kembang jambu sedapal isine telu kembang jambu sedapal isine telu kowe saja mesem guyu kokil kanan klambi biru mbok ira kembange apa turi putih ditandur nang kebon aku turi putih ditandur nang kebon aku nontelarete nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa man paman sing guyang jaran niku wau napa wonten papa keli popoke carit kawung cangkir gading nyuwun tulung enggal dipun paringaken man paman sing guyang sapi niku wau napa wonten papa eli popoke carit kawung ukiran nyuwun tulung enggal dipun paringaken Bu Sibu aku ora weruh Bu Sibu lagi mususi man paman sing guyang sapi
napa wonten papok keli popoke carit kawong cengkir gading nyuwun tulung enggal dipun paringaken man paman sing guyang jaran niku wau napa wonten popok keli popoke carit kawung ukiran nyuwun tulung enggal dipun paringaken si ande lumut tamuruna ana putri ganggang putrine kang ayu rupane jali asmane si ande lumut tamuruna ana putri ganggang gawe putrine kang ayu rupane man paman sing guyang jaran niku wau napa wonten popok keli popoke carit kawung cengkir gading nyuwun tulung enggal dipun paringaken bu sibu aku ora ngerti man paman sing guyang sapi man paman sing guyang sapi niku wau napa wonten popok keli popoke carit kawung cengkir gading nyuwun tulung enggal dipun paringaken turi putih ditandur nanggapan agung turi putih ditandur nanggapan agung celeret dipenyemplung bairo kembange opo bairo kembange opo kembang jambu sedampal isine telu kembang jambu sedampal isine telu kowe saja mesem guyu koke dan karo klabi biru Baira kembange apa
jambu setompal isine telu kembang ala kembang jambu setompal isine telu kowe saja mesem-mesem guyu putih dan karo klambi biru Baira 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 kembange apa kembang duren aku milih kembang duren kembang duren aku milih kembang duren yen nandalan kaya Raden